pelakor karo sak pokok mas tak tahu pokok. Halo dulurku kabeh, kanca-kanca sing ana ing papan panggonan ngendi wae. Sugeng rawuh balik meneh karo channel Sudut Desa. Sing dikancani karo Mas Yuda. Sing durung subscribe, ayo padha subscribe ben ora ketinggalan video-video lan uga cerita-cerita apa wae saka channel Sudut Desa. Sing nyuguhake saka kehidupan alam desa, alam Nusantara, uga alam pedesaan. Urip saka sederhana, kuncine saka bahagia. Aman. Tali. Engko tali ya. Esuk-esuk kaya ngene sawah isih sepi. Durung rame karo swara kaya ati sing lagi butuh anteng lan tentrem. Mlebu sawah iki ora mung nggawa awak, nanging uga nggawa pangrasa utawa perasaan sing kudu ditata. Ing part saurunge aku wis cerita soal keselan ayem. Saiki aku balik meneh ning sawah. Terusake babagan ngarit. Luwih alon, luwih sabar, lan nyoba luwih narima. Iki dudu wiwitan, nanging nerusake ngarit maneh. Uga belajar sinau luwih sabar lan narima. Ngarit kuwi ora iso kesusu. Yen kesusu ndak marahi tatu. Tatu ning tangan, tatu ning sikil, uga tatu ning awak. Sawah iki iso ngajari aku rasa sabar. Ora kabeh kuwi kudu iso rampung cepet. Kabeh ana wektune, ana dalane lan uga ana titi wancine. Nalika awak krasa abot, saka kene aku iso sinau babagan narima. Narima dudu rasa pasrah tanpa usaha, nanging uga ikhlas nglakoni proses sing mlaku sing bakal teka saka tujuane.
sing digarap alon-alon asile iso luwih kerasa tinimbang sing digarap cepet-cepet nanging akeh rintangan lan uga iso keserimpet. Muga saka cerita ngarit iki iso dadi pangeling ya Lur, yen sabar lan narimo kuwi kekuatan. Ngenteni proses kuwi memang ora gampang, nanging saka proses awake dhewe bisa sinau babagan luwih sabar lan narimo. Yen setiap usaha sing kanthi ikhlas, insyaallah hasilé ora bakal rono-rono. Mengko saka kuwi kaya to ngarit iki digayuh boko-boko ora iso langsung dirayuk kabeh utawa langsung digenggam kabeh, ananging kabeh kuwi butuh proses alias bertahap siji boko siji. Mengko iso ngrampungake kabeh, iso nglumpuk dadi akeh. Nyoto yen ngarit kuwi penggawean dudu sing gampang. Kaya apa sing dibayangke nang awal iso digayuh kabeh langsung sepisan oleh akeh. Ananging sithik boko sithik dilumpukake. Ora iso penggawean ngarit kuwi yen digayuh langsung sak kabehane digayuh pisan. Ananging digegem digayuh sithik boko sithik ya Lur. Nyata bener ya Lur, ngarit kuwi memang pekerjaan tawi penggawean sing ora gampang. Sakbibare digayuh sithik boko sithik, isik diterusake proses ditumpuk boko sak tumpuk lan akhire iso mlumpuk akeh. Mongko saka kene awak dhewe kudu bener-bener belajar sabar lan ikhlas nyambut gawe apa wae ben iso hasile iso luwih berkelas. Ya wis ngono wae ya Lur, iki aku tak ngaso dhisik. Dadi kesimpulane saka cerita iki, urip kuwi ora tansah cepet lan gampang. Kadang kudu sabar nglakoni lan narimo karo sing digariske. Yen atine wis ikhlas, abot apa wae dadi luwih enteng. Sabar lan narimo kuwi dudu kalah. Nanging cara supaya ati iso luwih tentrem
bakal nerimo opo kahanane. Wes mana ya kan? Kocok-kocok kabeh. Ngarit ora sekedar ngarit. So kene awake dhewe dengan iso berkaryapi oh tepat sih. Wes mana ya? Atur suwun. Lagi yang karya-karya ini komen, share, subscribe. Berarti video selanjutnya soal info on ngomong. Hari ini kurang rampung guys. Nah, ikuti terus perjalanan ini. Besok, hari ini. Terus, wassalam.